geger geden kuwi ngene Mas. Akeh menungso sing padha gentayangan ing kono padha pengin nglakoni kesejatian. Yen to ana menungso sing pengin dadi lakon, yen ana kono padha ngumbar suarane dhewe-dhewe. Nanging ing kono muga aja sampe kedadian. Nggih. Ya muga-muga aja sampe kedadian. Indonesia dijamin aja sampe nekakno prahara sing ora-ora. Ing kono mujudna laku anane adeg-adege Jawa Dwipa pungkasan. Rahayu Pak Dito. Rahayu, rahayu, rahayu. Wujud ganti selamat sekabehane titik. Nggih. Matur suwun sedulurku kabeh tanpa pembeda tanpa pengecualian ing di papan panggonan. Ing kene Kang Sujito matur suwun disambung raket rumah kate tali seduluran karo Mas Hendra sakru. Sugeng rawuh matur suwun lungguh sejati. Monggo dereng. Nggih. Jane kan tiap hari niku, tiap bulan niku kan istimewa sedanten nggih. Nah, niku mboten enten ingkang beda napa pripun menurut panjenengan? Nek pemahamanku Mas Indra. Nggih. Istimewa iku setiap saat kita onok napas. Iki istimewa. Iku ya. Lek pemahaman umum pancen onok tata tatanan diistimewakno ya. Tapi kanggone Kang Jito, gak eneng sing ora diistimewakno. Sekabeh tahapan, sekabeh tatanan iku istimewa selama napas iki sono. Iki sing paling istimewa. Nggih, nggih. Dadi nek ana wong istimewakno ngene-ngene, iku kanggone Kang Jito ya tak maklumi. Tapi nek Kang Jito, istimewane tetep iki. Mune istimewa piye wae, selama iki gak ono, gak iso istimewa. Makane tahapan demi tahapan opo ae Kang Jito tetep satu napas iki mau sing kanggo natakno. Iki. Nggih. Ya saiki cobalah sampean dhewe. Nggih. Wis aku ngistimewakno hari iki, jam iki, tahun iki, wulan iki, tanggal iki. Nah ya kan. Abad iki, windu iki tarik bengi. Lah sampean lho muni ngistimewakno klik kalah karo iki. Sampean muni istimewa piye wong selama istimewa iki sak ning iki. Nggih, paham ya. Lah terus nokono eneng tembung ini, tapi kita diberi keberhasilan. Kita diberi keberhasilan karena apa sih lo syukuri dhisik. Sama lo temo nono swara nek napas iki. Ngono lho maksudnya. Nah, caranipun manggihi nafas niku, swara niku tetep lewat poso ya kan. Ngirang-ngirangi. Iya. Dahar, minum nggih. Tapi nek dalune tilem pripun, Kang? Poso iku nek Kang Jito ora ana wektu sing paling istimewa kejaba turu. Saiki iki bahasa pahami sederhana wae ya. Wong turu kuwi ora mangan. Ora ngombe, ora nafsu, ora nglambyar pikirane. Ora nek kene kok. Iku wong turu. Tatanan wujud iku apa mbok bantah piye coba? Waktu sing paling hening, waktu sing paling tentrem iku turu. Berarti niki tilem terus berarti ra sejatine lak poso terus berarti kan. Ya iso uga ngono. Oh. Ya iso ngono. Makanya aku mainin arahan kan ini. Setiap arep mapan turu ngucap sing paling tepat iku arahanku ini. Gusti, iki bahasa anu ya, engko dibahasno dhewe-dhewe ya. Dadi ngene, Gusti, aku iki urip ana sing nguripi. Gusti, aku iki urip ana sing nguasani. Gusti, aku iki sebut jenengem dhewe utawa nek sampeyan ora gelem nyebut ora apa-apa. Gusti, aku iki urip kudu tumeka. Terus napas ping telu. Sret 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 utawa ngene wujud ganti selamat sekabehane titik wis iku sing paling istimewa paling waktu sing paling sip kanggone Kang Jito lho ya. Saiki sampean bayangno ene wong turu geger iki ning ora kira-kira mboten enten rene kan ene wong turu kok mangan iki ning ora rene lho wong turu iki paling waktu lerem paling hening. Semakin banyak tidur semakin baik berarti kan? Iya, delok kon delok sik ya. Lah nek turune iki nek kene ora dibudhali karo tahapan ya iso. Nggih, nggih, nggih. Ngono lho maksud e. Dadi
tembung turu iku ngelungguhi suworo, ngono lho maksudnya. Jadi turune wong laku iku beda. Makanya aku ora tau menehi arahan sing aneh-aneh. Wong poso ora leh turu. Lah wong turu kuwi tuwatanan sing roh-rohane laku. Lah kowe nek iso tatanan roh karo laku nem dewi. Roh-roh ana lungguhe swara nem dewi kuwi bakal ketemu. Makanya nek wong turu delok kahanan. Artinya delok kahanan piye? Ngancane lungguh swara nekani aku, anekane wujud kowe kudu tumeka. Ing kono eneng wong turu bleksek iku padha karo wong sing urung nata urip, tapi nek eneng wong turune poso iku nuduna lungguh kasunyatane wujud. Artine dekne wis pengin nemoni apa sing dikarepno, ing kono dekne gelem nglungguhna swara. Lah nek eneng aran poso ora leh turu ya iku hake sing menehi arahan. Nggih. Karena versi itu banyak ngoten nggih Kang nggih. Tapi nek aku turu ana iso, nek ra iso aja dipaksa. Lah aku ngono nek menehi arahan. Nek iso turu turu, tapi nek ra iso turu aja dipaksa. Nggih. Terus ngeten Kang. Niki kan tasik kata dulur-dulur ingkang keweden nggih ya. Perkawis ya, pagebluk gitu. Nah, niki bahasa keyakinan. Bahasa keyakinane Kang Jito. Kinten-kinten lereme niki 2000 selangkung niku mpun saged lerem nopo tasik kathah pagebluk model-model ngeten niki Kang, kinten-kinten Kang. Nek tembung sing wis tak sampeno sesering mungkin tembunge dulur-dulur iku 2000 selawe kuwi ibarat wong jegrang iku wis oleh kemerdekaan sing tatanane lengkap ngono. Iku kaya-kaya Indonesia iku wis dadi apa ya istilahe donya iki wis pokoke isine nyandung nyempar temo enak. Tapi ya kudu tahapan ya, aja anu. Dadi nek eneng tahapan demi tahapan iki kita iku aja saling menciringi masalahnya. Kados prediksine Bill Gates nggih, yang sing paling sugih aku dunia termasuk paling kaya. 2035 itu kemungkinan orang miskin sudah sangat minim, itu masuk akal apa enggak inten-inten menurut panjenengan? Yo, nek Bill Gates itu prediksi ngono, pancen ngono kuwi ora salah, Mas. Ya pancen ora salah. Indonesia kuwi menawa ora sampai 2030 punjul 3 kuwi lho, Mas. Iku wis diarani anu gemah ripah loh jinawi iku wis mulai ngrasakno. Anu ning kabeh iku kan ya kudu tahapan ya, jadi kudu tahapan. Makanya arane Kang Jito ngene. Ana tembung pemerintah iki ngumandangno, "He rakyatku kabeh, ya. He menungso Indonesia kabeh, poso lerenno pikiranmu aja angkara sing mbok papakno. Aja murka sing mbok ajokno, aja angkara-angkara cangkem sing mbok kuwar-kuwarno, tapi poso nganti tentreme tatanan supaya kowe ngerti apa sing ape terjadi." Ya ngono. Kuwi umpama pemerintah iki gelem nyuwarakno ngono, tak kira Indonesia kuwi ora sampai kejebak sing aneh-aneh. Ya kan. Mangkane masker iki lho. Kok kon nutup cangkeme lho, kok kon meneng, kok kon kowe lho kok kon meneng, kok kon diluk di rumah saja. Di rumah. Ya di lockdown di rumah saja. Mangkane sindiran telak anggone sing maha wujud iku jane wis jelas. Iki jane. Mangkane piye carane kita-kita kabeh iki nang iso ngerteni apa sing ape kedadian. Harapane kan cita iku kuwi. Mangkane dulur-dulur aku eneng aran jenane poso tanggal 1 sampai tanggal 15 ya kan. Nang kono iku dulur-dulur malah semakin nekat malah mania nekat poso malah loro kabeh awake. Nah seperti itu. Jadi aku bersyukur ku ngene. Arane Kang Jito iki, lha Kang Jito kok meneh aran? Ya aran poso iku. Lah posone Kang Jito nganggo tanggal. Apa artine? Tanggal iku pedhot. Pedhoti kabeh apa sing dadi kayangan-kayangan rugekno wujude kasunyatane urip iku mau.
Lah nek ditanggalno kan ditinggalno. Makanya ngarane kan sedo ayo dulur lakucul sumeleh tanpa pamrih iku mau. Ora usah takok piye carane. Poso dhisik. Poso dhisik sampean. Sampean lho nek kakean komentar, ora budal kok. Nen, ora budal. Sing penting poso kan. Lho sing penting iki budal kok. Sing penting lho budal dhisik. Engko cacakane lak ketemu. Lho budal durung wis protes ae kok. Poso. Paham ya. Wis. Ora mengurangi. Ojo berarti karena kuru. Wong kuru belum tentu sakit. Wong lemu belum tentu sehat. Tapi poso nyehatno organ tubuh. Wis iku ga iso apa mbok pungkiri wis ga iso. Dunia kesehatan nanti mengatakan nek puasa iku menyehatkan organ tubuh. Wis sehat jasmanine, rohanine malah nemen sehat. Mangane bangunlah jiwanya, bangunlah badannya. Ngono. Berarti yang dibangun itu jiwanya dulu ya Kang ya. Lho iya. Bangunan jiwa nem. Nek awam brani rogo, jiwa ora anu. Bangun jiwa dulu. Iya sampean oleh greg akhirnya. Sampean oleh kebungan, tapi sampean ora nikmati kebenaran hasil iku mau. Iya kan? Makanya saiki delok ngomong sing akeh ngumbar anu apa action atau apa jenenge postur atau anu atau apa istilahnya ya binaraga iya orang kok binaraga pokoknya yang berani apa lah ya yang berani apa oleh kesehatan raga memang oleh tapi jiwa ini itu enggak anu enggak iso nyambung tapi nek poso soalnya buktek no tapi jenenge wong akeh ini kan ya betul-betul nek kan situ orang kok ngenyek wong binaraga ngenyek wong kesehatan ngenyek wong pinas enggak tapi iring ono poso itu mau kan akeh dulur-dulur sing muni, Kang mosok kuat poso. Lho wong budale durung kok. Nyatane sing poso 24 jam padha ngrasakno kabeh. Lho kok beda ya? Dulur-dulur wingi lho anggrene ngono. Ternyata beda ya. Poso 24 jam karo poso biasa iku rasane malah enak sing poso 24 jam. Kan ngono. Lah opo sing dadekno pembeda? Ya iku mau sama lo budale dhisik. Culo semeleh tanpa pamrih wis pokoke sampean berangkat. Seperti manfaatnya kathah niku Kang. Lah saiki lho Mas ya usume dulur-dulur padha prak-prak ya nyatane anu. Nggih. Secara logika agak gaduh Mas ya. Dulur-dulur agak gaduh anone. Ha ya wong urip iki wis erek karo semono kuoso. Kok enak. Iya kan? Kok enak. Eneng apa dikandani? Eneng piye ngerti? Kok ya ketoke ngono ae tapi ngrasakno kedamaian, ngrasakno. Lho. Dadi ora kok wong liya tok, awake dhewe iki iso ngrasakno. Dek bengi iku ana sedulur kita nek anu daerah Jawa Tengah nang mergane nang Gresik. Muni. Ya jenenge Mas Armanto iku. Kula niku sing ajeng mboten kula syukuri napa nggih Kang. Kula napa-napa pun dicepaki. Lah kantun laung kae poso kok mboten purun. Lho, piye? Dadi dhek semenjak laku poso iki dhek iso ngrasakno. Kehidupan sing gebian karena saya kira rasanya itu beda jauh berubah padahal nek muni konco-konco nih lho gue kok kuat men poso ngono kuwi padahal yo enjoy enteng niki yang saat niki kan kadah yang sepuh para ahli olahraga niku meramalkan 2024 niku badhe wonten geger geden Kang geger geden kuwi ngene Mas akeh menungso sing podo gentayangan yang kono podo pengen ngelakoni kesejatian yang tau onok menungso sing pengen dadi lakon yang no kono podo ngumbar suarane diri nanging yang kono mugo aja sampai kedadian ya mugo aja sampai kedadian lamun to kabeh iku kok kudu tumeka Mas ya geger no kono kuwi geger piye isane Indonesia iki aja sampai dijarah karo wong sing ora bertanggung jawab. Nah, nek kono kuwi eneng wong sing ngumandangno Indonesia iki dedek-dedeke laku ngadeg kesejatian. Indonesia dijamin aja sampe nekakno prahara sing ora-ora ing kono mujudno laku anane adeg-adege Jawa Dwipa pungkasan. Adeg-adege Jawa Dwipa pungkasan pungkasana kabeh kahanane urip ing kono aja ana
pageblug, ora pageblug, ana ana wong sing tumpang suh utawa salah paham okay. Utawa golek menangi dhewe-dhewe. Iku nek nek swara kuwi ngono, dadi aku ora oleh ngomongno tentang anu kuasane sebab nek wis padha yakin karo Pancasila, papan panggonan, panjingono, tembung ketuhanan kuwi mau, mergo ketuhanan iku mau pagurane urip. Lamun to eneng wong wis padha bertuhan, ing kono ora bakal ana padudon. Mula yen eneng wong sing ngrekayasa pengen negarane iki dirubah dasar negarane, pengen dirubah aturan-aturan hukume, pengen ngrubah pondasi-pondasine, pengen ngrubah adat istiadate, pengen ngrubah etika-etikane, ing kono mbok iya bali ana janjine wong Jawa. Jawa kuwi jiwani. Jawa kuwi jawani. Jawa kuwi jawoto. Mula bali ana adili diri pribadi ben aja kenek hukum awake dewi-dewi ing kono duduhe menungso lungguhna swara aja sampe ana pangucap sing murka duduhe swara kabeh Indonesia jaganen karo kuasane tembung sing apik-apik wae apa wae aja sampe ana pageblug meneh apa wae aja sampe ana derdah maneh apa ae aja sampe ana sangkrah meneh yeah. Mergo pangucape wong Jawa kuwi mbahayani khususe wong Jawa umume wong Indonesia ing kono mbahayani manjinge swara apa sing mbok ucap iku sing bakal dinyatakno mula ucapan kuwi donga mula para winasis aja sampe ngumandangno yen Indonesia iku bakal ana derdah neng kumandangno yen Indonesia kuwi bangkitno pikirane bangkitno tatanane ben Indonesia jaya raya sak nyata-nyatane iki sing dadi karepane kan situ.